Karung genteng ini kan kue potong. Soalnya mana yang temasa-temasa. Jadi yang penting sarapan sih, gue kayaknya saya ngabut kok. Pono. Jadi paman itu kan kedoaan ini ngawasan paman itu yang ngawasan ini. Kita cegat nih wong anu mau. Wong anu watu kalau. Obat. Bahasane Susilo. Tukang yang graji karo Pak Haji jak nggotong nek wolu. Tipo yo. Nggih. Hari kedua usung kayu lur iki lur. Usunge sengkongi suar teko munggah. Terus iki. Iki aku warga Wedalan sik. Sing di desa sing cepat Bali ne. Iki dhisik. Oh. Di lindes bes ne. Weh. Ini perang-perang tahun gak dikit joko. Papat ya ayo. Dhuwur kuwi ngiwasek kene ora ya tengen sik dilit. Kowe kiwa terus tekan dhuwur kana lho Mas. Ora enak tengene lho iki. Yo. Apot. Apot wong 6. Napa nih, Pak? Kangen ra iso lumir kono mir. Oh iya isan. Ya. Gak leren sih. Lagi. Ora. Mesakne kok. Dur tak meniti mlakumu pirang menit ngono. Sampai jumpa.
Kocong nem-nem ae. Enak. Surungan. Dekor muri. Ora leren ngono. Jorok ning ngalore pengen. 6 kan ya. Kita akone sampean.